Oh ya, ya, oh. Ngompol, ngompol. Kempuan lah. Blenyokan sing suwi, blenyokan sing suwi. Lagi gila. Luar biasa kupoi, luar biasa ya.
Luar biasa. Orang kadang reokan dhewe nggon yo kaya ngene ya Allah. Yo ini kita yo. Jan, Awake dhewe kudu nrimo. yo nrimo. Ini iki membuktikan awake dhewe kon tandur. Lapangane banyune sakmene. Ora apa-apa. Jungkir walik lunyu. Ora maido. Ya ora apa-apa. Berarti membuktikan Masyarakat. Gusti Allah iki tresno kali masyarakat. Apa neh warga masyarakat iki ini karo Mbah Lurah karo sing yoga-yoga ki sangat tresno ning awake dhewe. Iya. Ora tresno piye tanggapan dicepakne lapangan duit banyu sisan. Bos aku jungkir walik kepleset bokongku anyep. Ya ora apa-apa. Lu dhewe iki ya totalitas, Jos. Ya totalitas. Totalitas. Sesuk totalitas tanggapan ning kene iki disyukuri. Tahun ngarep awake dhewe kon tanggapan Nyapa? ning sawah Nyapa? ndut-ndut. Oh ya ramah itu. Luar biasa. Luar biasa lho, Gus. Heeh. Masyarakat Kupo iki enak reokan penontonnya masyaallah. Penontonnya ora tahu sepi. Mergo nyapa? Lho mergo masyarakat kene ngerti, Yos. Kompak Membudidayakan. membudidayakan ikan lele. Pokoknya enak membudidayakan seni budaya. Nah, ya kuwi. Ora mah itu warga masyarakat Kupo iki mayoritas ngene. Luar biasa. Pokoknya kupuk nek duwe gawe patang Oh. dino patang bengi. Dia ingin nanggap gajah, Gajah. mau nanggap unta. Unta. Iki mau reokan. Reokan. Sesuk nanggap. Jaranan. Oh, somben nanggap. Sombene nambah. Bantengan. Oh ya ramah itu. Lalu penontonnya komplit di dalam acara bersih desa dongakno Gus. Nggih. Mugi-mugi masyarakat Kupuk diparingi ayem tentrem. Diparingi murah rezeki. Mugi-mugi sing rawuh teng mriki taun ngarep munggah haji. Amin. Muga-muga sing rawuh teng mriki duite tambah akeh. Amin. Mur ngono tok. Iya, Mangan kerupuk ning sanding sumur masyarakat Kupuk didongane. panjang umur. Mangan kerupuk lawuhe wedi masyarakat Kupuk didongane. Anune gedhi. Atonya lho. Lah kuwi Rezekine gedhi. Oh, rezekine gedhi. Si penting kene iki guyub rukun, Guyub rukun. ngresiki desane, Heeh. mugi-mugi bar acara iki desane tambah resik, Tambah resik, tambah maju. tambah maju, Pokoknya- komplit, Pokoknya desa Kupuk ini luar biasa. luar biasa neh. Dan Ora luar biasa nanggap hiu ning kono ya enek. kayak balon celuk. Oh ya ora apa iki Apa? penonton komplit ya ning Kupuk, Dik. Cah cilik enek, ibu-ibu enek, bapak-bapak enek. Hah? Tukang jangan terong yasinan Di- blek ning kene tok. Iki. Mbah jenenge sinten, Mbah? Asmane. Bubayan. Bupaya, paya. Iki jenenge Bupaya. Tanggone kerupuk. Tak tonyo iki. Lho paya. Iki Bupaya, bojone Pak Kerupuk. Oke, tek kono. Kalau. Jilbab ijo, sandeku Bupaya. Bu, namanya sinten, Bu? Siti Subanduran. Siti Sumbadari ini. Siti, Sumbadari ini. aku roh. Iki Siti atine. Iki Mbak Ayune jenenge Soto. Ayo, ya Penonton luar biasa. jangan pulang dulu. Ah. Nanti masih ada atraksi. Jate mangan terop. Enak iki. ora. Kowe aja ngene Pak Lurah Kober e. Oh, iya. Pak Lu sapa? Iya toh? Iya. Pak Kober iki Pak Lurah Kober. nanggap jadilan komplit. Komplit. Pokoknya jangan pulang dulu setelah dadak merak, jangan pulang. Ah. Jadil jangan pulang. Ada atraksi. Sapa? Jadil. Jadil mangan terop keleleken son. Yo, kita hibur. Yo. Mat. Kene bolongane dibolong ben sing kendang kita. Ben.
Enak bareng, seneng bareng. Aku bener-bener kenapa latu-latu mesti atas sini gini. Bener-bener Yo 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 yo. Dimas, Pak Lurah, aku jadi mbah geng tumbas ringso. Terus kabeh ya sak jero-jerone. Aku kok nyewa sempak. Aja kaya ngono. Tenan. Sing penting awake dhewe totalitas. Gus. Totalitas. Gawe guyune wong iki termasuk ibadah. Ibadah. Innallaha maha sabirin. Sabirin. Inama malu biniat. Yang berarti kabeh wong sabar kudu enek niate. Apa ya? Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Amin. Oke, aja kaya ngene le. Kowe kaya kemleletmu kaya ngono. Kowe sok-sok neh aja sok demok lato-latone Yosika. Iya. Iki wis meledos itu. Meledos sitok lho. Arep bledos meneh. Kowe tak wae selek gelem. Demok lato-latone iki lho burik lho. Kowe engko lek kowe iki mesti disenentak. Iki jenenge Ahmad Bengkel. Ahmad Biro. Oh iya. Ayo nih ngono. Yo, Yo. jajal sing jungkir balik urung sapa? Kowe jungkir balik kowe. Mas Agus jungkir balik, aku jungkir balik. Terus njaluk edrek. Bro. Apa das? Bentar lagi. Panggu das. Nyelendak.
Dia enggak terbesi ya. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Warna biru. Lepanda, oh sayangku, kita 5 tahun tidak bertemu. Ya. Apa? Hoi, hoi, hoi. Piye toh? Piye toh, Mas? Wanda, aku pengen bikin ngedek Juna. Kita ngarep. Kowe bojomu pirang tahun ora cetok. Hei, Mas Jessica, bojo matamu kuwi. Kok kenapa dolanangan bojoke matamu kira apa piye? Kok dhewe iki sahabat yo panas ya. Lanangnya metu to. Lu mesra. Bella, halo Mas. I'm coming for you. Oke, Mas. Batang. Alah pencet. Ini kilo romantis. Romantis. Alah wis kawak kuwi wisan yo banget ya. Jo. Lu jajal romantis itu kan anu. Repanol. Sayang pada. Loh. Kayak nyapa kayak Juna kayak yo. Kowe yo apa kowe ora nek mik. Lagi golek setrum, Mas. Setrum cakem gede dhewe. Kakak Rosi, kita lama nggak ketemu. Model mocok bakal Bakal balenono. Ayo kleru. Ya. lah aku ngono lho Mas. Yo kene. Ya Allah. Ayo. Benamu iso ngono. Bonamu iso ngene apa ora? Wis to ben. Kene to. Kene piye to? Ngono. Oh, masuk angin iki. Lah nyapa lho Mas? Heh? Lah nyapa? Kena kuyo. Ya kudune teko omah ki anu Mas, abo kabeh. Mergane nyapa. Lah nyapa? Isine krikil Mas. Dek Bella. Halo Mas. Saking romantis ya. Iya toh, saking suwe ra cethuk ora dijak Smackdown nek jangkrik ora. Yo Pak Kober malah anu wae. Pak Kober ki ati sing pundi to Mas? Lho ora ro kowe. Mboten ngertos lho Mas. Ndi golekno dhewe maksude. Iya to Mas, aku ki dudu ana to. Nika lho piantune nika lho. Pundi to Mas? Sik ndi? Pak Kober. Balura. Betul kan? Oh, berwasel ben. Oh, Kowe kaya aku ki, Revanda. Kecantikanmu bagikan bidadari yang sangat cantik sekali. Ibarat kamu buah itu stroberi. Iso. Mbak Rosi, kamu cantik seperti buah anggur. Wah. Ya Allah, Dek, kamu cantik seperti hewan tekak. Tak bilo ya, Bel. Wong liyane padha buah masa kowe tekek
Kan beda dhewe, Dik. Aku ora melu-melu kono. Dadi dhewe iki mbedani ngono. Mas Agus. Dalem. Bagusmu kaya ambulan. Ya lah, ya ndek iso kowe kuwi. Matamu kuwi. Matamu dhewe to. Malah iso. Wes. Ngono tak. Mayarmu to, Jos. Kudune Pak Kober duker malih. Lah. Lah kajate dheke kok. Aja, iso. Ya wes. Yo. Heeh.